Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji wa syukur tansah hujud dan jujur Allah Subhanahu wa taala. Kita tasah dipun paringi kathah kenikmatan Islam, iman, sehat, wekdal ingkang longgar. So kita piyambak nyekseni wonten ing sonten punika dalu punika kita dipun paringi nikmat keberkahan arupi Jawa. Alhamdulillah radi deres sehingga para petani ingkang nembe tanem nembe bledug pantunipun tansah pikantuk toya ewadene toya saking irigasi bengkol nembe ditutup. Ingkang monggo kalih selawat salam tansah munjur dumateng junjungan kita Bendoro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lungakanipun dumateng ahlul baitipun, para sahabatipun lan saksinten kemawon ingkang tansah netepi sunahipun dumugi mangke wonten ing dinten kiamat. Lan mugi-mugi kita ingkang hadir wonten ing majelis ilmu dalu menika tansah lebet tiyang ingkang pikantuk syafaatipun mangke wonten ing dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak, Ibu, Mas-mas adik-adik jamaah Masjid Al-Barokah Jumatron Janggelengan Muter ingkang mugi tansah bener dengan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Pripun kabaripun? Alhamdulillah. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat, bagas waras, lancar rezekinipun, tansah dipun kampelake sedaya urusanipun wonten ing kabecikan ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah salat maghrib ingkang mugi tansah pinring rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Teng mriki ugi teng masjid sanesipun kula bahas babagan adab niku menawi dipun basa Jawaake dados unggah-ungguh dados tata krama saengga nyuwun ageng pangsama pramila mangke rikala kula bahas adab utawi tata krama utawi unggah-ungguh wonten ing agama Islam niki mboten ateges kula ngajari guruwi napa mbah-mbah mriki babagan unggah-ungguh tata krama senes babagan adab utawi tata krama niku menawi teng Islam ngeten kedudukanipun. Kados dene ingkang berlaku wonten ing Padang utawi Minangkabau niku wonten prinsip rumus adat nggih, adat bersandi syara', syara' bersandi kitabullah. Adat niku dipun dasari kalian syariat. Lan syariat niku dipun dasari kalian napa? Kitabullah, Al-Qur'an lan hadis. Pramila teng Islam niku wonten prinsip menawi adat ingkang berlaku wonten ing suatu kaum, nggih. Adat ingkang berlaku wonten ing suatu kaum, suatu kampung, suatu masyarakat lan adat niku sae plus boten bertentangan kalian syariat Islam niku
pramila adat niku wau dados bagian saking agami Islam. Adat ingkang niku sae lan adat niku boten wonten ing Al-Qur'an, boten saking hadis, lan boten bertentangan kalian syariat Islam. Pramila adat niku wau dados bagian saking agami Islam. Pramila menawi teng Islam adat ingkang sae ingkang boten bertentangan kalian syariat Islam niku kedah dipun junjung, kedah dipun uri-uri. Ngoten. Kados dene babakan mekaten, menawi rikala lare enam niku kepanggih kalian tiyang sepuh. Niku nek menawi ada Jawi niku dipun ajarake salaman, salim, lajeng napa? Cium tangan. Cium tangan niku boten wonten ing agami Islam, boten wonten. Hadise boten wonten, ayate boten wonten. Ananging cium tangan anak kepada orang tua niku boten bertentangan kalian syariat Islam. Pramila adat ngoten niku kedah dipun uri-uri, kedah dipun junjung lan kedah dipun ajarake marang lare-lare kita. Nah niki babagan adat unggah-ungguh ngeten niki ingkang kathah sakniki sekedhik bapak sekedhik mulai terkikis. Pramila teng mriki kula insyaallah menawi teng pundi-pundi insyaallah kula badhe nyampaikan babagan adat niki. Awit saestu lare enang sakniki ngapunten kathah ingkang boten ngertos adat unggah-ungguh tata krama wonten ing masyarakat. Ngoten. Boten damel iki kula nyekseni ki ambak wonten tiyang sepuh, boten teng mriki nggih. Wonten tiyang sepuh niku rikala ngertosi lare balita teng masjid boten salat, lare niku wae gojekan pelayan rame rikala nembe salat. Mbah niku wau ngoten sawane yogen ijek cilik ngoten. Lajeng wonten melih lare sing radi ageng SMP ugi ngoten sampun komat ananging boten enggal mlebet masjid teng Jawi gojekan pencaritan ngapunten. Bae ingkang sami niku wau ngoten wis gedhe engko praya mudeng dhewe. Ngoten. Lajeng sakniki ingkang dados pertanyaan, lah kita niku minangka tiyang sepuh kapan anggene kita melaksanakan kewajiban kita ngajari adab, ngajari unggah-ungguh marang lare-lare niku wau. Cek cilik diarani cek cilik urung mudeng. Wis rada SMP, rada gedhe engko mudeng dhewe. Nggih. Nah niku wau pramila niku wau pentingipun babagan adab. Ali bin Abi Thalib, sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu rikala njlentrehake firman Allah Subhanahu wa taala, "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Wahai orang-orang yang beriman, jagalah dirimu, jagalah keluargamu, anak bojomu saking siksa geni neraka. Niku sahabat Ali bin Abi Thalib meratelakake ayat niku wau, jagi garwa, jagi anak-anak kita saking geni neraka niku wau kanthi ngajarake babagan ilmu agami lan ingkang mongko kalih ngajarake babagan unggah-ungguh adab tata krama alimuhum wa adibuhum. Ngaten ujar-ujare ular-ulare sahabat Ali bin Abi Thalib. Bapak Ibu jamaah salat maghrib ingkang kita sampaikan dengan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, teng mriki kula badhe nyampaiake babagan adat ingkang wonten gegayutanipun kaliyan jenazah mayit. Awit kita sering mirsani kathah tangga tepalih ingkang meninggal dunia lan kita ugi nembe nenggo giliran kapan tiba titi wancinipun kita dipun panggil marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pramila teng mriki ingkang nyerat kitab Sahih Adab Al-Islamiyah, adab-adab Islam
unggah-ungguh wonten ing agami Islam ingkang dipun pendet saking hadis-hadis ingkang sahih, yaitu inggih menika Syekh Wahid Abdus Salam Bali piyambakipun nyerat Adabul Janais, adab-adab ingkang gegayutanipun kaliyan jenazah. Ingkang setunggal adab ingkang setunggal yaitu adamun na'yu. Adamu na'yu boten pareng nggih. An-na'yu menawi ngapunten sadurunge mlebet lebih lanjut menawi bahas babagan adab rikala kula nyebut boten pareng boten angsal niku boten ateges haram nggih, boten ateges haram, boten mutlak haram, boten sedayanipun haram. Ananging menawi babagan adab niku sifatipun makruh, saged ugi makruh menawi dipun sebat boten angsal. Misal kados ngoten iki, adabun na'yu, tidak boleh an-na'yu. Niki mangke an-na'yu napa? Lan mangke wonten ing akhir pembahasan babagan niki mangke kita badhe mangertos bilih an-na'yu niku boten haram. Wonten ingkang haram, wonten ingkang makruh, wonten ingkang boleh. Ngoten. Napa ingkang dipun wastani an-na'yu? An-na'yu niku dipun dasarake saking hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun riwayataken dening Imam At-Tirmidzi. Wa qala hasanun sahihun, lan Imam At-Tirmidzi niku wau nyebatake bilih hadis niki hasan sahih. An Hudzaifah ibnul Yaman, hadis niki dipun riwayatake dening sahabat Hudzaifah ibnul Yaman radhiyallahu anhu, mugi Allah maringi ridho marang piyambakipun. Ingkang paring pitutur sahabat Hudzaifah ibnul Yaman, idza mittu, jika aku Hudzaifah bin Yaman ini meninggal dunia, idza mittu fala tu'dzinubi, maka kematianku ini jangan diumumkan. Fala tu'dzinubi, maka kematianku Hudzaifah bin Yaman ini jangan diumumkan. Inni akhafu an yakuna na'yan. Kenapa sahabat Hudzaifah bin Yaman melarang jika dia mati kematiannya tidak boleh diumumkan wasiat Hudzaifah bin Yaman? Karena ternyata Hudzaifah bin Yaman, inni akhafu an yakuna na'yan, aku takut kalau jika pengumuman kematianku Hudzaifah bin Yaman ini termasuk dari an-na'yu. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena sesungguhnya aku mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanha an-na'yi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang an-na'yu. An-na'yu niku gampile pengumuman kematian. Menawi teng mriki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, sampun tinimbalan marak sowan lan sak teruse. Pengumuman kados makaten teng masjid niki wonten saperangane kelompok ingkang nyebut boten angsal, boten pareng. Saperangane kelompok nggih. Ada dasar hadis niki wau. Ananging menawi mriki Syekh Wahid Abdus Salam Bali nyebatake bilih an-na'yu, pengumuman kematian niku wonten 3 macamipun. Ingkang sepindah an-na'yu pengumuman supados tiyang-tiyang sanes keluarganipun, tangga tepalihipun, rencang-rencange saking tebih ingkang saleh niku wau pikantuk kabar sehingga saged mlempak teng dalem griya kita, lajeng ngewangi ngurus jenazah, lajeng nyolatake, lajeng ngewangi ngubur. Niku an-na'yu ingkang kados mekaten sae. Nggih. Pengumuman kados mekaten sae. Ingkang mongko kalih
Anak yu ingkang nomor kalih inggih menika pengumuman kematian yang disertai dengan menyebut-nyebut kemuliaan atau keagungan orang yang meninggal dunia. Pengumuman kematian sampun tenimbalan marak sowan Bapak Dr. Andes Haji Jenderal ingkang riyin sampun nate ngeten pengumuman teng masjid ngoten. Pengumuman ingkang kados mekaten niki miturut Ustadz Zain An-Najah hukumipun makruh. Makruh niku angsal ananging boten diremeni. Angsal boleh ananging boten mentolo, boten patut. Langkung-langkung ingkang dipun siaraken ternyata tiyang ingkang kagungan kedudukan, tiyang ingkang kagungan harta dan jabatan ananging boten soleh. Ngoten. Niki mengke malah tebone mendekati haram. Napa malih dipun dadosake kebiasaan kados zaman jahiliyah riyin. Rikala zaman jahiliyah saderengipun datangnya agama Islam, nika ingkang pengumuman kematian niku disertai nyebat kemuliaan ya, nyebatake kemuliaan keagungan, ananging menawi rikala ingkang meninggal dunia niku tiyang awam. Tiyang boten patiya terkenal, tiyang ingkang saking kalangan bawah boten diumumake. Lah niki ingkang dipun wastani anak yu. Pramila menawi teng mriki dipun siarake ingkang kematian niku tiyang kagungan jabatan utawi boten kagungan jabatan, selama niku tiyang muslim niku angsal boleh dipun siarake. Anak yu ingkang angka 3 yaiku inggih menika pengumuman kematian disertai dengan tangisan, pengumuman kematian disertai dengan ratapan. Nabi siaran teng masjid, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nangis gerung-gerung. Dan niki makruh mendekati haram. Lah niki mengke wonten gegayotanipun kalian adab utawi tata krama ingkang napa kalih inggih menika adamu latoma al-hudud wasaqqa al-juyub. Tidak boleh menampar pipi, tidak boleh merobek baju. Biasanipun rikala zaman sematan wonten beberapa tempat rikala wonten sedherekipun ingkang meninggal dunia niku dipun sertai kalian nangis gero-gero, nampar-nampar pipi, aku kok kaya ngimpi apa tenan apa ora niki dikeplak-keplak, lajeng bajune digeret-geret dirobek-robek. Niki kalebet adab marang jenazah ingkang angka kalih inggih menika adamul latama al-khudud wa syaqqal juyub. Tidak boleh menampar pipi, tidak boleh merobek baju lan meratapi nangis. Niki ada dasar hadis saking Imam Bukhari lan Imam Muslim saking Abdullah radhiyallahu anhu bilih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nate paring sabda laisa minna, boten kalebet golongane umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man latamal khududa, orang yang menampar pipi, wasaqqal juyuba, orang yang merobek baju, wada'a bida'watil jahiliyah, dan orang yang mempunyai kebiasaan memanggil dengan panggilan karanan ingkang jahiliyah, karanan ingkang Allah. Boten angsal, boten kalebet umat Nabi Muhammad rikala kita kagungan kebiasaan manggil orang dengan panggilan yang buruk. Jenenge sae Agus dijeluk ampun boten. Ngaten. Niki contoh boten angsal. Ngaten.
Adab utawi tata krama ingkang gegayutanipun kaliyan jenazah ingkang nomor 3 inggih menika adamun niyahah, tidak boleh meratapi mayit. Syekh Wahid Abdus Salam Bali mengutip setunggal hadis fa fi sahihain an Ummi Atiyah, hadis saking Ummi Atiyah radhiyallahu anha, mugi Allah paring ridho marang piyambakipun. Qalat Ummu Atiyah niki nate paring sabda paring ular-ular, akhadha alaina Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mengambil sumpah dari kami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyumpah kami inda bai'at, ketika bai'at, sumpah setia. Ketika bai'at jaman riyen wonten sumpah setia. Para sahabat berkumpul mengelilingi Nabi, lajeng salaman setunggal-setunggal dhateng Nabi, dipun bimbing kalian Nabi, wonten ugi ingkang nyebatake kiyambak, lajeng salaman niku Nabi menyumpah, mengambil sumpah bahwa seseorang yang bersalaman dengan Nabi akan senantiasa melakukan ini, akan selalu melakukan ini, akan selalu melakukan ini. Nah, rikala ketika datang giliran Ummu Atiyah niku Kanjeng Nabi mengambil sumpah saking Ummu Atiyah lan para sahabat sanesipun, bilih para sahabat lan sakteruse boten anla nanuha, boten bakalan meratapi mayit. Rikala wonten sedherek kita ingkang meninggal boten angsal, boten pareng meratapi mayit. Nah, wonten mriki wonten catatan meratapi mayit niki boten makruh angsal ananging dipun boten dipun remeni, ananging meratapi mayit niki jatuhipun hukumipun haram, boten angsal. Lajeng hadis ingkang nomor kalih inggih menika rawa Muslim an Abi Malik Al-Asy'ari radhiyallahu anhu wa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim meriwayatkan dari Abi Malik Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate paring sabda, arbaun fi ummati min amril jahiliyah. Wonten sekawan perkawis ingkang tasih rumaket wonten ing umatku. Padahal sekawan perkawis niki tinggalane warisane kaum jahiliyah saderenge wonten agama Islam. Napa mawon sekawan perkawis niki mau lan Kanjeng Nabi niku nyebatake la yatrukunahuna, lan kata umatku niki mboten saged meninggalkan sekawan perkawis saking kalangan jahiliyah niku. Napa ingkang sepindah al-fahru fil ahsab, berbangga-bangga dengan leluhurnya. Riyen mbah buyute dados ngaten, riyen mbahe dados ngaten petinggi pejabat, lajeng putune buyute niki membangga-banggakan leluhurnya. Ingkang apa kalih wata'nu fil ansab, mencela nasab, menghina garis keturunan. Wonten saperangane manungsa niku ingkang boten remen rikala dipun tangleti sinten bapakmu, sinten mbahmu. Menapa? Jalaran tiyang ingkang dipun tangleti niku wonten ana kalane nembe srawung kalian tiang-tiang sugih, tiang-tiang ingkang minulya saking babagan harta, sehingga lan tiang sepuhipun mbahipun saking kalangan miskin. Pramila rikala dipun tangleti sapa bapakmu, piyantun niku mboten purun ngarani bapakku niki, mbahku niki mboten purun, mboten remen dipun pangertosi sinten nasabipun keluarganipun. Niki perkawis jahiliyah Kanjeng Nabi melarang ngoten niku. Ingkang nomor 3 wal istisqa bin nujum, meminta hujan dengan ramalan-ramalan bintang atau dengan meminta kepada bintang.
lan ingkang sekawan perkara jahiliyah yang masih melekat di kalangan umat Islam, ya inggih menika wan niyahah, meratapi mayit. Lajeng wonten ing hadis niku dipun sebatake an-naihah, orang yang meratapi mayit. Idza lam tatub, jika dia belum bertaubat, qabla mautiha, sebelum dia meninggal dunia, tuqamu yaumal qiyamah, maka ketika di hari kiamat nanti dia akan dibangunkan, dia akan dibangkitkan, wa 'alaiha sirbala min qatiran, ketika dia di hari kiamat akan dibangkitkan dengan memakai baju yang panjang, warnanya hitam minyak oli, wadirun min jarab, dan dia juga dipakaikan baju besi saking besi ingkang karaten. Niki pramila wonten hadis niku wau meratapi mayit hukumnya bukan makruh ananging haram. Mengapa? Karena Nabi menyebutkan ancaman hukumannya di neraka. Ngaten. Rikala Kanjeng Nabi menyebutkan hukuman di neraka wonten ngaten pramila tiyang ingkang nindakake sesuatu ingkang hukumane kados niku niku kalebet dosa besar. Lan dosa besar niki hanya bisa diampuni dengan bertaubat sebelum meninggal dunia. Ingkang mangka sekawan adab yang berkaitan dengan jenazah inggih menika taksirul musallin 'alal mayyit, memperbanyak jumlah orang yang melakukan sholat jenazah. Memperbanyak jumlah orang yang melakukan sholat jenazah. Niki ada dasar hadis saking riwayat Imam Muslim an Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol, saking sahabiah Aisyah radhiyallahu anha bila Kanjeng Nabi Muhammad paring sabda, ma min mayyitin tusalli alaihi ummatun minal muslimin yablughuna mi'atan kulluhum yasfa'una lahu illa suffi'u fihi. Orang muslim yang meninggal dunia lalu ada selebih atau ada 100 orang lebih dari karangan orang Islam yang mensolati dia. 100 orang Islam menyolati jenazah. Lan 100 orang niku wau nyuwunake syafaat, nyuwunake pangapura marang jenazah niku wau. Pramila miturut Kanjeng Nabi syufi'u fihi, maka orang yang meninggal ini tadi akan diberi syafaat, ampunan saking Allah Subhanahu wa taala. Hadis ingkang sepindah 100 orang menyolati jenazah. Hadis ingkang kalih saking sahabat Ibnu Abbas, rikala sahabat Ibnu Abbas niki putranipun meninggal dunia, lajeng sahabat Ibnu Abbas niki menyuruh seorang sahabat untuk keluar, wahai Quraib, rencana sahabat Ibnu Abbas niku Quraib, sahabat Quraib dipun kengken kalian Abdullah bin Abbas, wahai Quraib, coba keluar dulu, lihat apakah manusia sudah berkumpul atau belum. Kemudian sahabat Quraib keluar, ternyata manusia sudah berkumpul. Wahai sahabatku Abdullah bin Abbas. Oke, kemudian sahabat Abdullah bin Abbas bertanya lagi, apakah sudah ada 40 orang? 40 orang. Sahabat Quraib jawab, nggih, sampun wonten 40 orang, mungkin lebih. Lajeng sahabat Ibnu Abbas keluar, paring pitutur marang sahabat sanesipun, ma min rajulin, satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate paring pangandikan, ma min rajulin muslimin, tidaklah seorang muslim itu yang mutu meninggal dunia, wa yaqumu ala janazatihi, kemudian atas jenazahnya ini disolati oleh arbaun rajulun la yusyrikuna billah, 40 orang yang tidak melakukan perbuatan syirik. 40 orang yang tidak melakukan perbuatan syirik syai'an sama sekali, illa syafa'ahumullahu fih, maka Allah akan memberikan syafaat untuk orang tersebut. Ingkang hadis pindah 100 orang, hadis yang nganggo kalih 40 orang. Hadis ingkang nganggo 3,
ma min muslimin yamutu wa fayusalli alaihi salah satu sufufin min muslimina illa aujaba. Tidaklah seorang muslim meninggal dunia kemudian dia disolati oleh 3 shaf. Muslim meninggal dunia kemudian ada yang sholat jenazah jumlahnya 3 shaf. Maka menurut Nabi Muhammad SAW aujaba, maka wajib baginya syafaat ampunan. 100 orang, 40 orang, 3 shaf. Lajeng mereka wonten penambahan Malik sahabat ingkang riwayatipun hadis niki, ida istaqalla, jika jumlah orang yang mensolatkan itu sedikit, tidak mencapai 100, tidak mencapai 40, maka jazaahum salah satu, maka Malik niki wau membagi jumlah ingkang salat jenazah dados 3 shaf. Dan berdasarkan hadis niki wau 3 shaf niki minimal langkung kathah, lebih dari 3 shaf langkung sae. Pramila Bapak Ibu jemaah sekalian, teng ngene kula niki ngapunten, mugi saged dados inspirasi nggih. Teng Karangasem ngene kula niku wonten saniki dipun damel kebiasaan program saking kumpulan takmir masjid Sekarangasem lan Pojok Kidul, lan dipun setujui saking pihak desa kelurahan niku makaten dados damel pengumuman sak sinten kemawon ingkang rikala sugeng asring nindakake salat berjamaah. Sak sinten kemawon warga Karangasem, warga Pojok Kidul ingkang asring nindakake salat jamaah teng masjid. Pramila tiyang niku wau rikala meninggal dunia jamaah saking masjid-masjid Sekarangasem lan Sepojok Kidul dipun dawuhi saged nyulake jenazah. Ananging menawi seseorang niku wau wonten warga Karangasem, warga Pojok Kidul mboten dikenal asring melakukan sholat jenazah, bahkan mboten nate sholat mboten asring mboten nate sholat jamaah mboten. Niki wau sing nyolake nggih namung Pak Mudin kalian keluarganipun, menawi remen keluarganipun. Ananging rikala nika tiyang ingkang meninggal niku wau asring sholat berjamaah, saksinipun kathah. Pramila niki mengke takmir masjid A ngubungi takmir masjid B, masjid C, masjid E, lan sedaya masjid musala wonten ing Karangasem lan Pojok Kidul monggo mengke bibar salat subuh misalnya langsung tindak datang gereja kita saperlu nyolatke jenazah. Pramila teng Karangasem teng Pojok Kidul asring kula pirsani menawi wonten tiyang saleh asring salat berjamaah kakung utawa putri niku menawi asring salat jamaah lan piyambakipun meninggal dunia niku ingkang nyolatke 100 orang lebih. Jemaah-jemaah masjid sanes dipun gerak ini monggo salat mriku. Tujuannya napa? Tujuannya supados masyarakat ingkang boten tindak salat jamaah niki pengen engko yen aku meninggal dunia aku pengen disalatke wong akeh. Ganjarane kados mekaten. Lah niki mungkin saged dipun rembak kalian para takmir masjid sanes Al-Barokah masjid sanes pun monggo kita melu-melu Karangasem, melu-melu Pojok Kidul sak sinten kemawon ingkang asring salat jamaah rikala meninggal dunia monggo kita gruduk mriku dibareng nih dados wonten grup takmir masjid meninggal dalu jam 9 monggo dihubungi setunggal-setunggal tolong monggo subuh diumumke bibar subuh cret langsung tindak gereja kita saengga sing nyolake kuwatah ngoten. Lan niki ugi dados adab kangge kita ki Mbak. Rikala kita layat niku mbok iya kita nindakne salat jenazah. Menawi sing ninggal niku wau tiyang muslim nggih. Ngoten. Ganjaranipun menawi saudara salat jenazah niku ganjaripun 1 qirat. Pahala sebesar 1 qirat. 1 qirat niku kados dene gunung Uhud. Derek sholat jenazah, derek ngeterne jenazah teng pekuburan niku ganjarane 2 qirat. 2
dua gunung Uhud. Niku ganjaranipun. Adzan dumugi jam? Nggih. Nggih. Kang sabar lagi. Adab ingkang angka gangsal inggih menika an yahmiluha rijal dunan nisa. Yang membawa jenazah itu hendaknya laki-laki. Yang membawa jenazah itu jangan perempuan. Ngaten pitutore. Jazakallahu khair. Wanita tidak boleh membawa jenazah. Ibu-ibu, mbah-mbah putri boten angsal mikul bandoso. Ngaten. Boten nate wonten nggih? Mboten kiyana. Setunggalin boten kiyat ananging menawi kanjeng miturut para sahabat riyen. Mengapa yang memikul jenazah itu laki-laki? Karena wonten sunahipun rikala mikul jenazah niku saene sunahipun mikul melampah kanthi radi raket. Melampahipun boten kelemar-kelemar. Rendah-rendah kelemar-kelemar ngoten boten asal. Saene radi cepet, radi raket. Lampahipun. Idza wudi'at jenazah, jika jenazah sudah diletakkan, wahtamalahar rijal, kemudian laki-laki itu memikul ala a'naqihim, di atas pundak-pundak mereka. Fa in kanat sholihatan, jika jenazahnya itu orang soleh. Jika jenazahnya orang soleh, maka roh saking jenazah orang soleh niku wau ngendika qaddimuni, cepet. Ateges napa? Segerakan, cepatlah kalian membawa jenazahku, mayitku ke kuburan, karena aku ingin segera mendapatkan kesaenan kebencian wonten ing alam kubur. Wa in kanat ghairu shalihat, ananging rikala jenazahipun niku wau tiyang ingkang boten saleh. Roh niku wau rikala ningali mayitipun dibopong cepet-cepet sing boten mlayu apa lampahipun cepet, roh niku wau ngaten, ya wailaha, aduh celaka kowe. Cilaka. Ndang tekan aina yadhakuna biha, kayak iki arti nyanti roh ngaten. Dados roh niku ningali napa mayit niku kados ngaten, menawi tiyang saleh roh cepet ana ngene kala sing ninggal niku tiyang boten saleh roh niku aduh datang tekan kuburan digebuki niki malah. Lajeng Kanjeng Nabi nglajengake yasma'u sautaha kullu syai'in, semua makhluk, semua ciptaan Allah mendengar teriakan roh niku wau. Semua makhluk mendengar teriakan roh niku wau, illal insan, kejaba manungsa lan jin. Walau sami'ahu, jika manusia dan jin ini mendengarnya, soiko, maka manusia bakalan semaput. Sing mikul saged mireng suarane roh niku wau ingkang kaweden niki sing mikul semaput geblak. Ngoten. Adat ingkang angka gangsal, tidak boleh wanita memikul jenazah. Kenapa? Karena sunahnya memikul jenazah niku ndang digage-gage, cepet-cepet. Nanging boten melayu. Boten melayu. Adab ingkang angka 6, al-isra' bil janazah isra'an wasatan. Segera mengurus jenazah. Segera
mengurus jenazah. Tetapi segeranya niki mboten kesusu. Pertengahan. Rawa An-Nasa'i bi sanatin hasanin an Abdurrahman bin Yunus. Saking Imam An-Nasa'i sanadipun hadis niki sahih. Ngapunten hadis radi dawa kula liwatirin. Hadis ingkang kalih mawon. Wa fi sahihin an Abu Hurairah. Wonten kitab Imam Bukhari lan Imam Muslim saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asri'u bil janazah, bersegeralah mengurus jenazah. Ampun ditenggo-tenggo sesuk wae, sesuk meneh wae. Menawi boten wonten hajat nggih, menawi boten wonten hajat ingkang sanesipun. Fa in taku sholihat, jika yang meninggal itu orang soleh, fa khairun tuqaddimunaha, maka kalian yang masih hidup itu akan menyegerakan dia untuk mendapat kebaikan. Lah niki sing rati gayeng sing apa kalih niki. Wa in yaku siwa dalika, ananging menawi ingkang meninggal niku wau jenazah ingkang boten soleh, wong jahat, wong dolim meninggal dunia, fasarru tadaunahu an riqabikum, maka kalau kalian menyegerakan mengurus jenazah, mengubur, mendem tiang ingkang boten soleh, jahat niku wau, maka kalian itu artinya kalian bersegera melepas beban dari pundak kalian. Niki tiang boten soleh, tiang jahat, tiang maksiat, niki wau tiang kafir langkung-langkung, niki wau kan dados beban kangge kita. Nggih napa nggih? Ajeng boten dikandhani ananging kita ngertos niku kleru. Tapi yang ditapne malah kono ngejak-ngejak sing liyane. Ngoten. Meninggal dunia, plek sekindak kaki dan kubur mawon boten sesuk-sesuk langkung sae dan beban boten kagungan beban melih ngoten nggih ngoten. Cekap ngoten. Wonten kula waos judule mawon, orang yang mengiring jenazah, mengantar jenazah, jika dia memakai kendaraan, numpak motor, ngagem mobil, niku saene sunahe teng wingkinge jenazah, ampun disiki juruntul. Lajeng tiyang ingkang melampah ngiringi jenazah lan melampah niku bebas. Ateng ngajenge jenazah angsal, teng sampinge angsal, kirine angsal, teng wingkinge angsal. Ing boten angsal wonten ing ngandhape. Ngoten. Niki ada ingkang apa? Itu. Ada ingkang mangko an la yatabi'ul janazah bima yukhalifu syari'atil Islam. Tidak boleh mengiringi jenazah, tidak boleh mengantar jenazah sedang orang-orang yang hidup itu melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak ada di dalam syariat Islam. Tidak boleh mengantar jenazah teng kuburan dan sambil orang yang hidup ini melakukan perbuatan-perbuatan yang bertentangan dengan syariat Islam. Contohnya pun menawi teng mriki wanita orang-orang yang meratap nangis guru-guru boten angsal darat kuburan. Nggih, nangis guru-guru anake garwane nangis guru-guru boten angsal darat kuburan. Setunggal boten angsal kalih Kanjeng Nabi, mangke menawi teng kuburan semaput nggih mesakne ngrepotne sing sanese. Ingkang napa kalih beto narun, beto api.
Api napa ingkang dipun wastani api boten angsal beto api teng kuburan. Boten ateges ngecis nggih duka hukume ngiringi jenazah kabeh rokok hukumipun boten letas kula. Ananging niki kita sebutnya naron api. Ananging wonten hadis sanesipun boten angsal ngeten. La tutbi'uni bimijmar. Saking sahabat Abu Musa al-As'ari, ketika sahabat Abu Musa al-As'ari ini ajeng meninggal dunia, sahabat Abu Musa berwasiat, la tutbi'uni, kalau aku meninggal dunia jangan iringi aku, jangan antar aku bimijmar, dengan membawa mijmar. Mijmar niku napa? Dupa. Menyan. Wonten niki ingkang ngendika sahabat Abu Musa al-As'ari, sedher apa sahabat Abu Musa kancanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah lajeng wonten ingkang boten pitados, sami boten pitados kalian pituture sahabat Abu Musa. Apa iya? Emang kowe pernah dengar? Jenengan nate dengar Kanjeng Nabi pitutur mekaten, paring sabda mekaten. Sahabat Abu Musa datang latih mengatakan, lajeng sahabat Abu Musa, "Na'am, iya, min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku mendengarnya dari Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." 8, 9, 10, 11, 12 disimpen nggih ngajeng mawon. Nggih. Setunggal mawon menawi wonten pertanyaan. Menawi saged mangke kula jawab, menawi mboten saged GPR. Setunggal kali 3 sekawan gangsal 6 itu 8 sama seterusnya pun modal kelas. Baru berapa? Siksa kubur wonten. Wonten. Siksa kubur wonten. Niki wau siksa kubur dipun jelaske wonten ing adab ingkang angka terakhir. Siksa kubur mungkin dipun sebatake adab ingkang angka terakhir. Ngoten. Adab ingkang angka terakhir niki hadise 2 lembar dawane. Pertemuan ngajeng kemawon. Siksa kubur wonten. Wonten ingkang membedakan antara siksa dan adab. Ngoten. Wonten ingkang membedakan menawi teng kuburan niku adab. Mboten siksa. Siksa niku menawi wonten ing neraka. Wonten ingkang membedakan mekaten. Ngoten. Cekap nggih? Sanga sedasa sampun. Nyuwun ageng samudra pangsami menawi wonten kelenta-kelentunipun anggenipun kula matur ewadene mangke menawi wonten ingkang ganjel boten sreg saged niku saking kekurangan kula piyambak mangke saged dikoreksi langsung mengkula Ustaz niki wau kelentu mbok menawi boten napa-napa mangke menawi kelentu nggih kula ralat menawi niku perbedaan pendapat monggo kita toleransi kemawon. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.